Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ini guys tak warai tutorial carane mepel mbako sing bener. Iki lho guys, iki sing cilik-cilik ngene -cilik iki dipoteli. Ngopo to kok dadak dipoteli iki ya gen bakone iki enek bobote, tadi nek ditimbang ki metu kilonane ki abot ngono lho guys, karo nek gawe udut ning congormu ki ya men rada enak ngono lho guys. ini guys.